Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Maka min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tamu undangan ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Cermelor, Bapak Haji Arifin ST. Bapak Haji Arifin hadir nggih? Oke. Ingkang kawula hormati Bapak Takmir Masjid Raudhatul Jannah, Bapak Haji Ahmad Munir. Bapak Takmir sing pundi? Ilang. Ingkang kawula hormati sedaya para asatid wal ustadzat kang tumut hadir sak menika. Saderenge kula nderek tanglet rumiyin, tradisi tenggene Cermelor niki biasane penceramahe lenggah napa ngadeg? Coba dijawab sing jujur, sing kompak. Biasane tradisi tenggene Cermelor sing ceramah lenggah napa ngadeg? Sing muni lenggah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing muni ngadeg tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Kok iso muni ngadeg lho? Napa nek kula lenggah jenengan mboten ketinggal tah? Cobi. Oh gak ketok. Nggih, Pak. Berarti niki kula ngadeg nggih? Terus kinten-kinten ngeten niki pengaosan buyare jam pinten? Jenengan nyuwuni buyar jam pinten? Aja sobo. Liyane sobo. Ayo coba jam pinten? Oh, jam 3. Jam 3 siap nggih? Siap tenggene mriki jam 3? Siap. Nggih pun jenengan ten mriki sampai jam 3 kula mantuk. Sapa kate pengajian sampai jam 3. Alhamdulillah, pertama kula jak muni alhamdulillah rumiyin amargi pada malam hari ini kula jenengan angsal nikmat yang paling besar, yakni nikmat iman lan Islam. Apalah artinya kula jenengan sehat tapi mboten gadah iman? Apalah artinya kula jenengan duwite akeh? Monggo sareng-sareng maos alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula jenengan sehat walafiat, insyaallah niki sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Jawab. Jasmani sehat? Sehat. Rohani sehat? Sehat alhamdulillah. Kantonge? Dompet sehat? Sehat alhamdulillah. Kula dongakne sing hadir tenggene mriki dompete sehat kabeh. Amin Allahumma. Sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah, pokoknya iso ngaos. Gak basa wong Cermelor iki. Pokoknya iso ngaji dalu alhamdulillah.
Sing muni lillah tak dongakno duwite tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 3 alhamdulillah oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Sampai ngaji sampai jam 3 apa gak ngeluh. Pugi-pugi sedaya pinaringan sehat kabeh, amin Allahumma. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jenengan wau niate mriki budal ngaji napa budal nyawang? Oh, ngaji karo nyawang. Ngeten Bu, nek jenengan niat mriki budal ngaji niate sampun bener. Tapi nek jenengan budal mriki niat nyawang, kula pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Umi Laila sing jenengan delok nanggone HP awake gede dukur ternyata astagfirullahaladzim. Mbok yo nek muni cilik ku ya wis cilik ae. Ojo cilik. Imut dados pangapunten nek jenengan ningali kula tenggene YouTube dan lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat. Tapi nggih khusus sholawat pembuka ini kula mboten di khusus salawat pembuka ini kula mboten diiringi kalih grup musik, kula mboten diiringi kalih rebana, kula mboten diiringi kalih musik apapun. Salawat pembuka ini saja, mangke untuk salawat-salawat selanjutnya mangke kula diiringi, tapi salawat pembuka ini kula mboten diiringi karena biar fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Ngoten nggih? Dadi mboten wonten backing suarane kula kalih suarane jenengan mawon gantos-gantosan. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Allah
Salatullah mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggak tambah sehat, sing soge nggak tambah soge, sing melarat ya insya Allah nyusul tambah soge, sing dereng budal kaji nang budal kaji, sing gak ada hutang mugi-mugi lunas utange, sing boten gak ada hutang mulai pengajian gampang oleh hutangan. Wis sapa muni amin niku. Alhamdulillah niki acarane Muharraman leres nggih Bu nggih. Menyambut tahun baru Islam. Ngeten. Kadang-kadang awak dhewe piyambak mawon niku kadang gak ngerti kira-kira tahun baru Islam niki kapan. Kira-kira wulan-wulane wong Islam niki napa mawon asmane. Kadang-kadang niku wonten sing mboten apal. Coba jenengan apal napa mboten? Apal nggih, coba sareng-sareng kali kula. Monggo. Sareng, ayo bulan-bulannya orang Islam. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, Ruwa-ruwa iku apa ya? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Kok dadak dikongkon muni bareng-bareng kok gak muni. Oh kadose nek bahasa Indonesia jenengan mboten pati saged nggih. Coba saniki basa Jawa. Nek basa Jawa kula mboten pati paham. Napa? Mulaye napa? Sura. Nah, nek tiyang Jawa ngarani Muharram niku napa? Sura. Ayo, sura. Sing apal eco surah capar mulut bodong mulut sing gak apal mulut bleb mulut. Dados ngeten kadang-kadang wong Islam piyambak mawon ya cek apike iki kursine ya Allah. Eman nek gak dilunggui. Nggih, mangke nek kula sampun mboten pegel mangke kula ngadeg, mangke nek penggel lungguh maneh. Ngoten nggih. Ya cek jahate wong cerme iki ya Allah, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kadang-kadang kula jenengan mawon wonten sing mboten apal, wonten sing mboten semerap. Nek wayahe tahun baru Islam ae gonok sing ngerti, tapi nek wayahe tahun baru Masehi Masya Allah. Ana sing tuku mercon. Ono sing tuku kembang api, iki tahun baruan. Pangapunten Bu, damel pepeling kula jenengan sedaya nggih mboten napa-napa. Maksudnya seneng, ikut senang ketika tahun menginjak tahun baru. Niki damel pepeling kula jenengan, niki tahun baru Islam sudah sebentar lagi, mantun ngeten sampun ganti tahun, imane nggih kudu ganti. Maksudnya pripun? Sing kala wingi imane biasa-biasa, mantun Muharram imane kudu luwih apik. Ngoten nggih Bu nggih? Sami kados poso. Saderenge poso jenengan imane biasa-biasa. Pas poso didedek tambah ben luwih sregep malih. Sing kala wingi gak tau ngaji, pas posoan akhire ngaji. Posoane mantun, ngajine aja melu mantun. Sing kala wingi gak tahu sembayang, sakniki pas wayahe poso sembayang. Mantun poso mari riyaden sembayange ojo melu mari. Ngoten nggih Bu nggih? Tambah apik kuwi sing jenenge barokah. Napa malih kala wingi mantun Idul Adha, terus kurban diusahakan aku di tahun iki gorong iso kurban, tak nyelingi gawe tahun meneh. Nek gak iso kurban tahun meneh maneh. Sing penting duwe niat gawe kurban. Kalau wingi pas kurbanan jenengan kurban apa mboten? Kurban nggih? Masya Allah. Kurban napa? Kurban perasaan ya akeh tunggale yuyu. Ngeten Bu.
Lha pripun Neng kula nek kurbanan niku mboten saged, mboten wonten yatrane. Bukan mboten wonten yatrane, tapi jenengan sing kurang mau menyisihkan. Ngoten nggih? Contoh misal nyisihne bendulan 1000. Bendulan 1000 ku pira ya? Berarti setahun terkumpul 12.000. Mboten napa-napa. Sing penting niate, nggih toh? Tapi yo aja digawe patokan, gak apa-apa nyelengi 1000 sing penting niate, mboten. Maksudnya niku nek pancen kepepet gak duwe, sing penting wonten niate gawe nyelengi kepengin kurban. Ngoten nggih Bu nggih? Kalau wingi kathah ingkang mantuk haji, jenengan nek ningali tiyang mantuk haji ngoten niku, kepengin apa mboten kinten-kinten? Kepengin nggih Bu nggih? Ya Allah cek senenge rek wong-wong iku mulai kaji. Ya Allah cek senenge rek wong-wong iku mari teko Mekah, mari teko Madinah. Sing hadir tenggene mriki sing dereng nate mriko coba angkat tangan. Coba rezeki kan tidak tahu datangnya dari mana saja. Siapa tahu jenengan angkat tangan terus tak dodel, ayo melu aku, kan gak ngerti. Ya toh, sing dereng nate mriko angkat tangan. Ya aja kabeh. Oh dadak kabeh. Cobi angkat tangan. Sing angkat tangan dari sini sampai sini kula dongakne nang budal sedaya. Nang budal haji kabeh. Sampun daftar? Wah, sing rame gak tak sangoni. Wis pasti wis gak tak sangoni wis pasti. Nek ora rame, nek anteng iku kaya Mas iki sing seger iki lho awake. Nah, ki anteng ya Mas ya. Padahal iku mang sing paling cewawak. Anteng nek ngoten niku pasti tak sangoni. Shallu ala Nabi Muhammad. Kalau wingi berangkat haji, kathah ingkang kepengin berangkat haji, ya kepengin tok tapi gak usaha. Sampun daftar. Jenengan semerap sakniki antri haji itu mencapai berapa tahun? Kalau wingi rencange kula saumuran kula niku nembe daftar haji reguler angsal antrian 28 tahun. Elek-elekan antri haji niku 30 sampai 40 tahun. Bayangke, antri haji 40 tahun. Cara jenengan sakniki umur swidak berarti jenengan budal umur umur 100 jenengan nembe budal. Mbah budal nanti. Tapi ngeten Bu, jangan jenengan menilai sesuatu itu hanya tentang materi saja. Haji itu bagi orang yang mampu. Tak baleni malih, haji itu bagi orang yang mampu. Dados sing dereng mampu haji pripun Neng? Nek mboten wonten duwite pripun? Carane golek amalan yang pahalanya sama seperti berangkat haji. Napa wonten? Ada. Dados tenggene Islam niku kathah amalan-amalan sing pahalane sebenarnya turah-turah, tapi jenengan mboten semerap. Contoh, riyen niku wonten wong melarat, semerap wong melarat nggih. Nek tenggene mriki cerme basane melarat napa? Kere. Anjene wong cerme iki basane rada kasar nggih Bu nggih. Nek cerme kali Surabaya kasaran pundi? Enake. Gak, Surabaya karo cerme sik kasaran cerme. Mbak, ndak gak percaya. Ayo coba sakniki basa Jawane bibir, mulut apa? Oh, lambe lho tak ana sing cangkem. Ayo sapa mau? Lambe napa cangkem? Lambe niku basa kasar napa basa halus? Kasar. Nek teng Surabaya gak ana basa kasar kaya lambe ngoten mboten wonten. Surabaya ana congor. Nyeten pun balik. Ternyata banyak sekali amalan-amalan sing asline pahalane turah-turah. Napa niku riyen wonten wong melarat niku datang tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jeng Nabi, kula niki diapa-apakno kalah kali wong sugih. Lah napa? Wong sugih niku lho
Diapa-apa nih, kula ambek wong sugih niki sik menangan wong sugih. Cek enake dadi wong sugih niku. Lah napa? Lah kula sembayang, wong sugih iso sembayang. Kula ngaji, wong sugih iso ngaji. Kula poso, wong sugih iso poso. Kula sedekah, kula mboten saged. Wong sugih iso sedekah, tapi kula mboten saged. Soale kula mlah. Soale kula oh nyautan kere tibake. Lah kula niki kalah kali wong sugih, kula sembayang wong sugih saged sembayang, wong sugih sedekah kula mboten saged sedekah. Soale kula kere, kula mboten gadah duit, kula melarat. Jare Kanjeng Nabi, jangan menilai sesuatu itu hanya tentang dunia saja. Ojo menilai sesuatu itu tentang duit tok. Jenengan saged muni tok mboten? Saged nggih, ayo. Duit. Dunya. Awakmu nek kepengin oleh pahala sedekah, nek pancen mentok gak duwe duit, carane pripun? Maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Napa niku? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Saged? Subhanallah wala ilaha illallah. Apa. Iki ngapunten. Rencana ibu-ibu rebana iki mek ngowotok ngoten niku nggih. Berarti nanggone panggung iki mek ngowotok ngoten niku nggih. Oh, dorong di komando. Ayo tak komando. Ayo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah ya Allah ya Allah. Ciri-ciri suara khas tabuhan mak-mak. Mak gumplak. Loh, jenengan mados koyok ngene wis angel, Bu. Mak saniki mboten wonten sing pati gelem nabo-nabo koyok ngene. Makane nek ana sing nabo koyok ngene, kudu diapresiasi. Kudu diapresiasi, tepuk tangan. Masih tanah boe mak gumplak. Kenapa? Niki grup napa asmane? Permata Nada, Masya Allah. Mboten nangis, terharu kula. Soalnya ngeten nek didelok teko jenenge kan Permata Nada. Biasanya nek uang membayangkan permata niku biasanya personilin nom-nom. Dulunya pernah muda, gitu, Masya Allah. Tepuk tangan kagem grup rebana. Mau kula delok nanggone live ya Allah, cek enake. Alamati anak mak gumplak. Sakniki angel golek grup koyo ngene, nggih to? Ibu-ibu sakniki pun mboten wonten sing gelem nabung ngoten niku mboten pati gelem. Wong-wong ngene iki guyu, gorong tentu iso nabung koyo ngene. Ayo, nggih napa mboten? Gorong tentu. Ayo sampean tak tunjuk tak kon nabung ngene. Iso napa mboten? Mboten saged. Niki mak-emak penuh pikiran, uteke wis bingung. Mikiri masalah-masalah hidup kok kate dikongkon nabung. Monggo tepuk tangan sekali lagi untuk grupnya. Lajeng shollu ala Nabi Muhammad. Awakmu nek kepengin oleh pahala sedekah niki lanjut ceritane wae.
Nek awakmu pengen oleh pahalane sedekah, carane maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pahalane padha kaya sedekah. Pahalanya sama seperti sedekah, tapi ojo digawe senjata. Jenengan duwe dhuwit tapi nanggone ngarepe kotak amal, subhanallah, walhamdulillah. Mboten ngoten. Maksudnya niku nek pancen mentok ra duwe dhuwit tapi kepingin oleh pahalai sedekah, maca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Do you understand? Berarti tiang mriki niki pancen pun pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Wis pokoke paham gak paham pokoke muni. Sama halnya ketika berangkat haji. Kula berangkat haji niki wis koyok-koyok gak mungkin ning. Kula budal haji niki wis koyok-koyok gak mungkin delok antrine sak monten, biayae sak monten. Tapi wonten Bu, sakniki haji sing antrine sediluk. Biasanya kula mboten semerap, pertimbangannya apa saya nggak tahu. Tapi ngoten niku benten-benten. Wonten rencang kula daftar angsal porsi 28 tahun. Tapi ono sing daftar oleh porsi namung 15 tahun. Wonten haji plus sing antrinya cuman 5 tahun. Ono maneh haji furoda niku langsung berangkat. Tapi jenengan hati-hati nggih Bu nggih. Nek berangkat mriko niate haji, kula nyuwun tolong ampun damel visa ziarah. Bahaya. Nggih Bu nggih. Kala wingi kathah ingkang ditangkap kale laskar-laskar pelangi. Mboten, maksudnya niku kathah ingkang ditangkap kali petugas gara-gara orang Indonesia banyak yang pakai visa ziarah bukan visa haji. Dia pengen hajine barokah, pengen hajine diterami kali Gusti Allah, monggo ambil jalur-jalur yang resmi saja. Ngoten nggih? Bayar rodok larang titik, tapi nggih aman, tenggene mriko nggih penak, ibadah nggih eco. Amargi sing damel visa ziarah niku mboten saged wukuf di Arafah. Mboten saged melakukan rukun-rukunnya haji. Ngoten niku kinten-kinten hajine sah napa mboten? Mboten. Makanya kudu atos-atos. Ngoten nggih Bu nggih? Bon lajeng. Ternyata ada pahala yang bisa kita dapatkan angsal pahala haji tanpa melakukan haji. Loh, nopo saged? Nggih. Ternyata tenggene wonten tenggene kitab asmanipun Riyadhus Shalihin, tenggene kitab mriku dijelaskan bahwa ada 3 amalan yang ternyata ketika 3 amalan ini dilakukan pahalanya sama seperti berangkat haji. Nopo niku? Sing pertama, nek kepingin oleh pahala berangkat haji, carane budal sholat jamaah 5 waktu nanggone masjid. Kula nderek tanglet, masjid mriki sepi nopo rame? Oh rame nggih? Masya Allah, salut kula. Berarti masjid mriki niku jamaahnya sing dugi nggih sak menten katahe ngeten iki. Ya Allah. Nek sobo nggih sing dugi sak menten katahe. Berarti masjid niku sampai medal-medal ngoten niku nggih. Gak ono sing nang jero blas. Mboten ngoten, lan jenengan tingali lah sakniki masjid-masjide wong Islam. Gede-gede, ageng-ageng, bangunane magrong-magrong, api-api, tapi gak ono jamaahe. Ya Allah, masjid itu sepi. Kula sering kali perjalanan kan biasanya mandeke tenggene masjid, istirahatnya tenggene masjid. Biasanya nek wayahe dhuhur, asar iso sepi, ra ono wong. Ya Allah, sing adzan tuwek, sing pujian tuwek, jamaahe takmire sing komat. Lah sing nom-nom teng pundi? Sing nom teng pundi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Lah jenengan mboten dah? Oh jenengan mboten nate HP-an nggih? Masya Allah gak percaya blas. Ya Allah ningali masjid-masjid niki kadang cek sedih kok ya masjid gede kok ra ono jamaahe. Cobalah tiang-tiang niku melihat sesuatu itu ngapunten nggih. Ono wong sergep nanggone masjid aja diilokne.
ngoten niku nulungi jenengan kabeh. Mosok jenengan delok sing ngadang lho tuwek. Apa? Ngoten niku ya jek ana sing ngilokno. Sapa wedhus kecepet adzan niku? Ayo ngaku kok. Wonten niku tiyang ngilokne kados ngoten. Pujian sak wen-wen gak ana jamaah sing teko. Allahumma sholli ala Muhammad Rabbi sholli alaihi wasallim. Pujian sawen-wen gak ono jamaah sing teko blas. Sing pujian husnudon, positive thinking. Mungkin wong-wong iki gak ono sing budal jamaah nang masjid, soale gak ngerti fadilai sembayang jamaah. Pinten Bu fadilai sholat jamaah teng masjid? 17 derajat. Wong-wong iki paling gak ngerti. Ya wis, pujiane tak ganti ae, tak ganti basa Jawa, cek wong-wong ngerti. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat kanjaranipun 17. Ngoten niku ya gak ana jamaah sing teko. Tambah ana sing ngomong, "Pak, sampe nek kepengin jamaah teko, pujian koyok ngono, gak kira ngundang jamaah teko." Lho iya ta? Iya, lapo lo? Soalnya kurang semangat. Berarti aku pujianku kurang semangat. Iya, pujiannya sampai niku lemes, makanya jamaah kono sing budal. Berarti aku pujiannya kudu semangat ya. Iya, akhirnya pujiannya semangat. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun 17 derajat. Muslimin muslimat. Tapi alhamdulillah ono jamaah sing teko siji tuwek pisan. Dadi sing adzan umur 70, jamaah sing teko umur 80. Karo-karone padha pikune sembayang ngadep ngetan. Masjid iku lho cek melase gak ono jamaah. Mantun ngeten masjide kudu rame nggih Bu nggih. Sing pujian kudu lare-lare nem. Gak kudu lare nem, nggih wong tua-tua jamaahe arek nom-nom, arek nem-nem sing bagian jamaah ngeramekno jamaah. Jenengan tingali masjid-masjid rata-rata sing budal lak tuwek. Mergo napa kadang kali kita kurang aware, kurang peduli kali masjid-masjid wong Islam. Mantun ngeten masjide kudu rame. Ngoten nggih Bu nggih? Jadi jangan menilai sebuah kesuksesan itu hanya tentang dunia saja, hanya tentang materi saja. Kata-kata tiang niku kan melihat sesuatu niku didelok materi netok. Apa buktinya? Coba kula buktikan. Jenengan nek delok wong, ana wong kok omahe gede, mobile akeh, duwite akeh, biasane kabeh-kabeh wong ngomong ngeten, "Iko lho, wonge wis sukses." Nggih ta? Gak ana wong ngomong kok ana wong tambah suwe tambah sregep nang gone masjid tambah sregep. Terus ana wong ngomong kalau wong iku lho tambah sregep nang masjid wong sukses. Mboten wonten. Malah nek ana wong tambah suwe tambah sregep nang masjid ana sing muni wong iku lho tambah tuwek tambah sregep nang masjid. Paling wis ngerti nek ape mati. Ayo nggih to? Nggih. Makane aja melihat sesuatu hanya dengan dunia saja. Pun kula lanjut mawon. Kula kemotan wonten siiran tenggene Surabaya ngeten. Salat cagake agama sapa iku mau nyaut? Sing durung salat padha lakono. Wong kari muni no ae lho males. Ayo muni no nggih. Ayo coba tak baleni malih.
salat cagake agama. Ora. Kudu ngono ya Allah. Mengko maksudnya masuk salat cagake agama. No. Kan gak nyambung. Sing durung salat padha lakono. Nah, ngono lho. Sopo mau nyaut aduh. Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha lerek. No asli budaya Surabaya. Cerme gak ono kaya ngene. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat ndang kok iso bongko iku lho. Ndang salat terus ditambahi wonten asmane Jula Juli. Napa niku? Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar cok nganti lali. Maghrib isya aja ketinggalan. Subuhane aja kerinan. Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar cok nganti lali. Maghrib isya aja ketinggalan. Subuhane aja kerinan. Mak gumplak-gumplak. Coto. Ya sing nabuhi kula ki gak kaleng-kaleng, gak ate dikomando langsung ditabuh. Gumplak-gumplak. Le, sampean mau kan suarane buanter nggih. Mari ngono saiki dadi meneng rene tak sangoni. Purun mboten? Purun tak yo rene. Ya, sampean rene. Allah. Munggah. Ndolek tangga le ojo menek nang kene. Tanggae pundi mriko? Ya diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Mriki sini sayangku. Mic-nya mana? Pegang ini. Cek. Malih. Nah, sini, duduk. Nggak mau, ya udah. Siapa namamu sayang? Rehan. Nama panjangnya siapa? Muhammad Rayhan. Anteng. Muhammad Rayhan Akbar Al-Farisi. Muhammad Rayhan. Dipakai dari awal dari. Tenang sampean iki nyekeli apa he? Tenang wes. Muhammad Rayhan Akbar Al-Farisi. Muhammad Al-Farisi. Sing tegas sampean laki-laki. Yuk, namanya siapa? Rayhan. Duh, nama panjang. Sing tegas. Muhammad Rayhan Akbar Al-Farisi. Panggilannya Rayhan. Sudah sunat? Sudah. Mana? Ya udah, kalau kamu sudah sunat. Kamu kelas berapa sayang? 2 SD. Masya Allah. Cita-citanya mau jadi apa? Pemain hadro. Hah? Pemain hadro. Oh, cita-citanya mau jadi pemain hadro. Masya Allah, tepuk tangan. Bisa kamu berarti main ini? Bisa. Kula terus saya karena menyajar nih. Sing junior. Oh, sing junior. Masya Allah, kene nyambut Bu, nyambut. Kene. Sampean mau tak sangoni toh? Mau. Ya udah nabo saiki. Coba. Kene tak miki ya.
Ya, pun. Ya, pun. Pret. Tepuk tangan, Bu. Wes, berarti sampean iki tak sangoni ora katik pertanyaan. Wes, tepuk tangan. Taruh paringne ibuke. Kok metiti ngono marine aku. Nah, sampean ini tak sangoni. Kene Mbak. 100 cukup kurang. Ora ditakoni. 100 cukup kurang. 200 cukup kurang. Ya, tak tambahi maneh tapi ono pertanyaane mau? Mau. Oke, baca surat Al-Kafirun. Bisa. A'udzu. A'udzu billahi Diam. minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la ana 'abidun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala ana abidum. Surat lainnya ikut. Surat tadi. Sampean ngomong apa sih tas? Surat lainnya aja. Mau surat lainnya aja. Mau apa? Surat apa? Mau surat apa? Sampean mau surat apa? Ada, ayo Anas. Ayo Anas. 300.000 iki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alih las. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Bener. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sampe tak dungakno dadi pemain hadro internasional. Amin. Siap. Sampe ngefans sama siapa nek pemain hadro ngefans sama siapa? Haikal. Oh, Haikal. Oh, nggih pun, nggih, mboten kenal kula. Sampeyan kenal kali aku mboten? Kenal. Siapa namaku? Umi Laila. Umi pakai K. Bu, asmane kula niku mboten damel K nggih. Dados asmane kula niku Umi tok. Bukan, maksudnya gak ngono. Maksudnya niku Umi saja. Woi. Umi mawon. Alambo. Nggih, berarti sampean biasanya ningali sholawatan nggih? Nggih. Siap. Berarti saged sholawatane. Iku saking ulama. Sik. Semangat pun, gak usah ditaboni. Jenengan khusus nabuhi kula. Ayo. Iku saking ulama awate tutur alamate bocah. Ingkang dadi cucur. Iku saking ulama awati tutur alamate bocah ingkang dadi jujur le duduk cucur. Muka-muka kita bisa ngelambai kok apa ya? Dunya akhirat tanamu kiai. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik ungkap marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamal anut ingkil mukmin dadi tanggung jawab orang ngawulane. Kaping papat
ngamal anut engkel mukmin. Ya apa sih? Gak apa-apa. 300.000 buat kamu, oke? Tak doakan semoga jadi pemain hadroh terkenal. Mau tak tambahi 100.000 lagi? Mau. Mau. Jawab dulu pertanyaanku. Ada 3 amalan yang pahalanya sama seperti berangkat haji, gitu? Sing kula sanjang wau. Yang pertama, Kesusahan. hah? Kesusahan. Kesusahan. Amalan apa yang ketika dilakukan pahalanya seperti melakukan haji? Apa itu? Ngaji. Sajane bener, tapi ini dereng kula terangkan. Mau sing pertama napa, Bu? Sholat jamaah 5 waktu tenggene Mas. Mboten napa-napa 300.000, oke. Rencana duit 300.000 damel napa? Apa sayangku? Rencana 300.000 buat apa? Diam. Ora tak sangoni ku sing bengok-bengok. Mau jadi apa? Dibuat tabung. Ditabung. Ditabung. Rencana tabungannya buat apa? Kamu kesini sama siapa sayang? Mama. Mama, mana mamanya? Itu. Mana? Oh, Masya Allah, itu mamanya, sama mama aja. Yang. Ayah mboten? Mboten. Ayah di mana? Di rumah. Di rumah. Oh, berarti berdua sama mama aja. Enggak, sama kakak sama nenek. Sama kakak sama nenek berempat. Masya Allah, tak doakan Rafael ya? Rehan. Tak doakan Rehan jadi pemain hadroh internasional. 300.000 untuk Rehan, tepuk tangan. Makasih. Sama-sama. Bon, buatan usaha saling. Lanjut. Iku. Ini Pak bebanmu, Pak. Masya Allah, ya Allah. Iya Allah, ya Allah. Iya Allah. Wes sih enggak no, coba dijaluk kancane. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada 3 amalan yang ketika dilakukan dapat pahalanya haji. Sing pertama nopo? Sing pertama sholat 5 waktu tenggene masjid jamaah. Yang kedua nopo niku? Jenengan kepengin angsal pahalanya haji tapi dereng saged berangkat haji. Amalan kedua yang bisa dilakukan adalah berangkat sholat tenggene pundi mawon badha subuh. Setelah sholat subuh tidak beranjak dari tempat sholat. Boten ngalih saking tempat sholat mari subuh sampai terbitnya matahari. Mantun ngoten sholat 2 rakaat. Pahalanya sami kados berangkat haji. Jenengan biasanya sholat duha napa mboten? Sholat duha nggih. Sing dereng sholat duha mantun ngeten setelah ini sholat duha dibiasakan, dipaksa nek saged. Allahumma innad duhauka wal bahaa wal jamala. Lek mboten napal pripun, mboten napa-napa, delok teks, delok tulisan, mboten napa-napa. Sing penting donga mantun salat duha. Mantun ngoten, sing pertama wau berangkat salat 5 waktu tenggene masjid. Yang kedua, carane pripun? Setelah salat subuh tidak beranjak dari tempat salat sampai terbitnya matahari. Setelah itu salat 2 rakaat. Paham nggih? Yang ketiga, nek kepingin oleh pahala berangkat haji, carane pripun? Sing diomongne kalih Rehan niku wau. Nopo? Cara sing paling gampang, budal ngaji. Niki lanjut napa mboten? Lah kok muni jae males budal Jenengan mau budal meriki enteng napa abot? Enteng. Napa kok enteng? Mergo seneng. Leres nggih? Mergo seneng. Budal ngaji nek saged jenengan tanamkan sifat seneng. Jenengan tanamkan rasa seneng. Aku tak budal ngaji, misal tenggene masjid wonten ngaji rutinan, misal oleh kiai niki mangke ngaji nopo. Jenengan budal mawon, ya Allah, kula niatke budal niat ngaji. Nek jenengan niat ngaji angsal pahalane haji. Ngoten nggih Bu nggih? Paham nggih? Di antara 3 ini semuanya kalau jenengan lakukan pahalanya sama seperti berangkat haji. Dan ternyata bukan hanya 3 ini tok,
wonten malih amalan yang ketika dilakukan jenengan bisa dapat pahalanya berangkat haji. Apa itu? Kula kutip saking kitab An-Nawadir. Tenggene mriku diceritakan wonten wong lanang jenenge Ibnu Mubarak. Sinten Bu? Wonten wong lanang jenenge Ibnu Mubarak, dia ini tidur. Ternyata ketika tidur dia ini tilem. Ternyata ketika dia tilem, ternyata dia ini sare. Ternyata ketika dia ini sare, ternyata dia ini bermimpi. Wah. Mimpi, dekne mimpi nopo? Mimpi ono malaikat loro omong-omongan. Omong-omongan nopo? Sijine omong-omongan malaikat dua, omong-omongan kalih malaikat setunggal. Kat. Kira-kira sing budal haji tahun niki ono wong pira? Ono wong 700.000 sing lagi berangkat haji. Terus di antara wong 700.000, pira sing amal ibadahnya diterima kali Gusti Allah? Terus malaikat sitoke jawab, gak ono blas. Kok gak kaget nggih? Kaget ngoten lho Bu. Kaget nggih? Niki lanjut apa mboten? Ya wis ayo kaget lek ngono. Nek tak kandhani gak ono blas kaget nggih. Ayo tak baleni. Terus di antara wong 700.000 pira sing amal ibadah diterima kalih Gusti Allah? Gak ono. Dorong. Mau kan kata-katanya gak ono blas. Hah? Ngoten lho nggih. Tak baleni malih. Kira-kira wong 700.000 iki pira sing amal ibadah diterima kalih Gusti Allah? Gak ono blas. Gak ono blas. Lah kok iso? Nggih, gak ono blas sing diterima kalih Gusti Allah. Lah terus manten ngoten pripun? Tapi wong 700.000 iki mau ketolong ambek wong siji sing justru wong siji iki mau gagal berangkat haji. Sopo iku? Ibnu Mubarak kaget akhirnya terbangun dari tidurnya, manten ngoten ngelak. Nek ngelak ngombe. Mau beli aja sendiri. Shallu ala Nabi Muhammad. Kok iso wong 700.000 gak diterima blas terus keterima gara-gara wong siji? Didoleki lah ambek Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak pergi ke negeri Syria, dicari siapa laki-laki yang gagal berangkat haji. Mantan ngoten adek diam ya. Mantan ngoten akhirnya pripun? Akhirnya dicari tenggene negeri Syria, ono wong lanang sing gagal berangkat haji, asmanipun Mustarak. Sinten Bu? Mustarak. Mustarak niki mau gagal berangkat haji. Diparani kali Ibnu Mubarak. Mustarak. Jawab dalem. Mustarak. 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 Sampean gak sih do berangkat haji? Nggih, kula niate badhe berangkat haji tapi gagal mboten siyos. Lah kok saged? Kok bisa? Mustarak ngomong, nggih. Kula niki kerjaane sol sepatu. Jenengan semerap sol sepatu. Sol sepatu niku bagian jahit-jahit sepatu, nyemir-nyemir sepatu ngoten niku. Kula niki penggaweane sol sepatu. Piro sih duit hasil sol sepatu niku? Tapi kula celengi, saya nabung, kulo nyelengi damel berangkat haji, akhirnya terkumpul duit 350 dirham. Oh, berarti 350 dirham ya iso iku gawe sangu haji. Nggih, saged, tapi kulo niki nggak ada masalah. Masalahnya nopo?
Kula niku nggak ada bojo. Lah bojo kula niki wedok. Bojo kula niki wedok nimbali kula. Mas, jenengan nek nimbali bapake napa? Yang gua ya, yang napa-napa nek nimbali napa? Pak Mas, Mas. Beb. Beb kemana Beb? Macul. Mas, kula ngidam. Dadi bojone niki lagi meteng nom. Mas, kula ngidam. Ngidam apa? Ngidam iki masakan. Masakan apa iku? Masakan niki. Napa niku? Mbok gak ngerti. Pokoke kula niki ngambu masakan. Kula kepengin masakan niki. Koyoke nang daerah kene ana sing lagi masak. Sampeyan doleki ya, sapa sing masak? Kula ngidam masakane wong iki. Ya wis tak doleki. Akhirnya Mustarok doleki Bu, muter-muter. Oh, mah didok-doki kabeh. Tok tok tok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tok tok tok. Assalamualaikum. Gak ketemu. Akhirnya ketemu nang gone omah gobok cilik. Masakane sumbernya dari sana. Akhirnya Mustarok melebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, jenengan lagi masak nggih? Lha apa sampean sing nyaut iku? Bu, jenengan lagi masak nggih? Nggih, kula lagi masak. Masak nopo? Niki damel anak-anake kula. Lah terus niki Bu, kula niki kepengin nyuwun masakane jenengan sak kedhik. Napa angsal? Mboten. Sekedhik mawon, Bu. Mboten. Kula tumbas pun. Mboten. Kula tumbas Bu, tuwitik mawon. Bojone kula lagi ngidam Bu, seakan bojone kula ya Allah. Kula kepengin tumbas tuwitik mawon Bu, kuwedhik mawon. Akhirnya pripun? Ibu niki wau dirayu Bu, lami dirayu kali Mustarok sampai ibu niki wau sanjang. Mas, sampean nek kepengin panganan niki gak kira takekno Mas yo sampean ngerayune kaya apa? Lha napa? Soale makanan iki halal kangge kula tapi haram kangge jenengan. Lah napa Bu? Ngeten. Kula niki sampun boten gadah bojo. Boten sanes kula nggih, sanes kula. Niki ceritane. Kula niki sampun boten gadah bojo, anake kula niki yatim. Garwane kula sampun sedo, anake kula yatim, anak kula kata. Lah niki dadakne beberapa hari dereng maem. Bahkan mereka terancam mati mergo kula mboten saged tumbas maem. Lah kala wingi kula ningali bangkai keledai. Didelok ternyata ana bangkai keledai. Bangkai niku halal napa haram? Haram, mboten nangsal. Tapi wonten bangkai keledai, akhirnya kula jokok kula masak. Soalnya saya tuh sudah tidak ada pilihan lain. Niki pun darurat, nek gak mangan anak kula mati, kula nggih mati. Makane bangkai niku wau halal kangge kula masak. Tapi niki haram kangge jenengan, amargi jenengan tasik mampu. Mantun ngoten akhirnya Mustarok pulang nemoni bojone, "Dek, wis aja atik ngidam, Dek. Pon, iku masakane haram kanggo awak dhewe." Lah apa Mas? Iku mau rondo, anake gorong mangan pirang-pirang dino, mereka terancam mati, mereka terancam tidak bisa mereka terancam mati kelaparan mergo dereng maem. Oh ngoten ta Mas? Iya, masakane iku mau haram kangge awak dhewe tapi halal kangge wonge. Oh, nggih pun Mas, kula mboten ngidam malih. Pun gak apa-apa wis kula gak mangan masakan niku. Terus ngeten Dek, aku izin duit 350 dirham sing tak niati gawe berangkat haji, tak kekno nang nggone wonge ya Dek ya. Iya Mas, gak apa-apa Mas. Iku soale wong jaman biyen. Nek wong jaman saiki, Dek, duweke ate tak kekno rondo, Dek. Wong jaman biyen, nggih Mas, monggo diparingaken. Akhirnya duit niki wau diparingaken tenggene rondo. Monggo Bu, jenengan damel duwite kula, jenengan damel buat beli tempat tinggal yang layak, buat beli makanan sing penak. Monggo niki damel anak-anak yatim. Niki sangune kula berangkat haji, tapi mboten napa-napa kula paringaken jenengan. Gak popo, mboten napa-napa kula ikhlas.
Matur ngoten, akhirnya Mustarok ngomong tenggene Ibnu Mubarak, nggih mergo niku kula gagal berangkat haji, soale duwite gawe ngekei rondo yang tidak mampu. Maksudnya pripun? Akhirnya Ibnu Mubarak sanjang, oh mergo iku sampean gagal berangkat haji tapi barokah sampean isok nulungi wong 700.000 sing asline amal ibadahnya gak diterima. Gara-gara sampean wong 700.000 diterima kabeh. Lho nggih ta Mas? Iya. Aku ngipi ana malaikat omong-omongan, mangkane aku ketemu sampean saiki ya Allah. Nek pancen kula angsal pahalae haji, matur nuwun ya Allah. Barokahe sedekah. Ngapunten Bu, wonten tiyang mriki medhit wonten napa mboten? Kathah. Tiyang mriki niku wonten sing medhit. Tiyangnya nggih ndugi tu mriki. Gawe kodhong werna apa? Ireng. Aku lah. Kadang kan wonten tiyang niku medhite juara internasional. Ya Allah, medhite nemen. Awas Bu, ngapunten jenengan nek medhit awas ditiru kali putra-putrane mergo anak-anake niku niru jenengan. Ngoten nggih? Anak akan menirukan apa yang orang tuanya lakukan. Ojo niru, tapi secara tidak langsung akan terekam di alam bawah sadar. Ngoten nggih Bu nggih? Do you understand? Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedaya putra-putrine soli-solihah kabeh. Amin Allahumma. Termasuk anak-anak akan menirukan apa yang orang tuanya tanamkan, lakukan di lingkungannya. Contoh, bapak ibu seneng sholawatan, anaknya ya bakal seneng sholawatan. Bapak ibu seneng HP-an, niku insya Allah nggih nular, anaknya bakal seneng HP-an. Makanya jenengan nyanyi-nyanyi sing apik-apik mawon, sholawatan mawon. Ngoten nggih? Jenengan lak sagete sholawatan to nggih? Ya Rasulullah. Sik. Ya Rasul. Hop. Nek lagu niki coba. Cita-citane kabeh wong tuwa pengin anake. Oh mboten semerap nggih? Mboten. Nek niki. Rungkat. Dadi nek siiran-siiran Jawa sakniki mboten pati saged nggih Bu nggih. Tapi niki lagu niki. Ngomong Astagfirullahaladzim. Arek cilik-cilik lho. Sing penting kowe bahagia ini. Mboten apa-apa, sing penting lari-lari niku ojo sampai gak sholawatan. Ya Bu nggih. Lingkungan membentuk dirinya. Tapi kalau seneng Bu, arek cilik-cilik sakniki niku nek pujian tenggene masjid niku kadang-kadang lari-lari kok nggih. Kudu wong tuwek. Kula niku sering lewat tenggene masjid sing pujian arek-arek. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel dan Rahmat. Arek cilik-cilik pujian, tapi mboten napa-napa pancene arek alit-alit niku gak bisa tingkai wonten mawon. Sudah fitrahnya, jenenge arek cilik. Dia perlu eksplor, mboten napa-napa. Nek salah dibenerne. Ngoten nggih? Buktine lare-lare apal, kadang-kadang mak-makne kalah. Mak-mak ngeten iki kalah. Coba Sunan Gresik, Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kali. Hop. Adik, sekarang tangannya ke mulut semua. Diam dulu, oke?
Umur 1 sampai 25 tahun semuanya diam, sakniki ganti mak nih. Coba Sunan Gresik. Oh ya sakit ya, diam dulu. Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Muria, Syarif Hidayatuh. Nggih, mboten napa-napa ya Mas ya. Apa? Mas ya mboten apal lho, gak apa-apa. Nggih Bu nggih. Lare-lare niki apal, mergo sering mendengarkan sing didelok sing apik-apik. Mboten napa-napa. Ngaten nggih? Oh, jenengan tak tahu rungkat entek-entekan. Gak apa-apa, monggo sareng-sareng. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Oh, Bu, jenengan sing gak apal, ojo tambah gak muni. Kok dadak tambah meneng? Tumut mawon, mboten napa-napa. Mas yo gak apal, jenengan pahalae sami. Padha karo sing apal-apal. Lho nggih, sami-sami budal ngaji nek pahalane padha. Oke? Muni mawon, gak usah isin, pede. Pokoknya mangap, nggih Bu nggih. Ayo, aja gak muni. Kok nek misale jenengan diilokno kali sing apal-apal. Haha, gak apal, jawab. Gak popo, ganjarane padha. Yo, Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel dan Rahmat Sunan Giri, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Farsodik, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salawatan ya Rasulullah, salamun alaik. Adfataya jiratal alami ya uhailal jud diwal karomi ya Rasulullah, salamun alaik. Adfataya jiratal alami ya uhailal jud diwal karomi. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah mohimane, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat mepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha. Oh, ngeten. Sik. Ya sabar. Ayo padha. Jrek. Wis ngoten mawon, mandek. Saged mboten? Ayo coba. Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha. Gak usah maneh. Sik sabar nggih. Oke, ayo. Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha. Nah, ngaten nggih. Nah, kok jenengan bagian nyaut eleng sak lawase. Ngoten nggih. Saged napa mboten? Mau gak apal gak masalah.
salah. Saiki kudu hafal. Apale pripun? Eling salah. Sing dereng hafal, kula kasih waktu 2 menit untuk menghafalkan eling salawase, eling salawase, eling salawase. Sampun apa-apa dereng? Niki seragaman niki panitia ta? Sing kuning-kuning tengah niku saking pundi? Saking pundi? Oh, yasinan. Masya Allah. Tenggene mriki yasinan ngatos seragaman ngaten niku nggih? Panitia ngeten niki seragaman nggih? Niki kira-kira wis lunas apa gorong kudu? Ayo tak baleni malih jawab eling salawase, oke? Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah molimone, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat pepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria tradisine. Mama. Coba saniki sedaya tangane diangkat kabeh. Sing angkat tangan tak dongakno nang budal kaji. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel molimone, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat pepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung jati politike. Ayo padha sareng eling ya Rasulullah salamun alaik diwataraji afatayaji rotal alami ya uhailal jud wal karami diwal karami ya Rasulullah salamun alaik diwataraji afatayaji rotal alami ya uhailal jud karami diwal karami. Mak kumplak. Baik, terima kasih karena tidak tepuk tangan. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Kok iso lho iku lho. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan bersama Majelis Sholawat Permata Indah. Permata Nada. Nggih mugi-mugi saged kepanggih malih mak kumplak. Sampai jumpa kembali niki. Mugi-mugi saged membawa barokah manfaat kagem kula jenengan sedaya. Al-Fatihah. Al-Fatihah kangge ingkang hadir tenggene mriki sedaya. Mugi-mugi pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, diparingi lunas utang-utange, saged ziarah Mekah Madinah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ishfa shafi wa 'afi al mu'afi la shifa illa shifa'uka shifa'al
Allah wa tarsakum wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah.